Aku nang kene dituwake. Yo, wong jenengane wong dadi wong tuwa ki ora gampang. Yo, saiki sing jenengane agama Islam kuwi ya nindakake sing bener-bener iki bulan suci iki suci lahir lan batine. Sing jenengane puasa kuwi ya nek kuat kabeh dilakoni mergo kuwi dawuh sing kuwasa. Awake dhewe ngono jenenge urip ning alam pasrawungan kuwi duwe tanggung jawab yen bulan puasa kuwi ya nindakake mergo kuwi kewajiban jenenge wajibe wong urip kudu nindakake puasa mergo apa jenenge urip ana alam pasrawungan kuwi ya kuwi awake dhewe kudu nindakake sik bener-bener aja seneng gawe perkara ana tetembungan sing jenengane disingkiri sing molimo mendem main wedok kuwi aja mergo kuwi dadi larangane negara kuwi dadi larangane negara padha disingkiri. Nek sing apik golek sing bener-bener dalan sing bener sing apik aja padha koyok pinoyok mergo kuwi dadene ora becik jeneng wulan suci suci lahir lan batine aja mung suci neng lesanane padha digatekake utawa dipraktekke ya poso wong mergo kuwi kewajibane awak dhewe kaya aku dene wong aku wis dadi wong tuwa ya aku ya prihatin sak bisa-bisa sesuk kena tak nggo nurunke anak putu ben anak putu mergo golek sandang pangan ya men gampang wis leh dene lehku omong wis rada sak nganu aku tak rengeng-rengeng rukun Islam kang lima puniku katindakna pramrih sesama aja padha ditinggalke rukun Islam niki syahadat kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna wis kaya dene kaya wis cukup lehku seneng ning alam dunya utawa ning alam pasrawungan. Halo. Yes. Oh, Dados sakmenika kula kedah wonten bis nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih, kula kula. Nggih. Nggih. Waalaikumsalam. Weh, bagus
dibalik ya tak menang gliak-gliak sak tekane. Wis, wih dompete akeh iki.